Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng pepanggihan malih kalian kula. Terus pundi kabaripun? Sae? Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kabagas warasan saha dipun tebihaken saking sedaya bebaya lan sedaya penyakit mliginipun saking sumebare virus corona. Para siswa, dinten menika kita badhe sinau ngenani serat wulang reh pupuh dandang gula. Apa to sing diarani serat wulang reh iku? Serat wulang reh dianggep dening Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan. Dadi sing aran serat wulang reh kuwi Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan. Serat wulang reh dhewe niku saking tembung wulang lan tembung reh. Tembung wulang duweni teges pitutur utawa ajaran, dene tembung reh duweni teges tingkah laku becik utawa pratingkah kang becik. Dadi serat wulang reh iku serat kang isine pitutur utawa ajaran ngenani tingkah laku kang becik. Ing sajroning serat wulang reh ngemot pitutur luhur kang awujud tembang macapat. Dadi ing jerone serat wulang reh kuwi ngemot pitutur luhur kang awujud tembang macapat ca. Dene sing diarani tembang macapat yaiku puisi Jawa kang kaiket dening guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Dene sing diarani tembang macapat maca puisi Jawa sing diiket dening guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Tasih kemutan guru gatra, guru wilangan, guru lagu iku apa wae cah? Tasih nggih. Sing diarani guru gatra yaiku cacahing lare utawa baris saben sak pada. Dadi jumlahe lare utawa baris saben sak pada cah. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra. Jumlahe suku kata saben sak baris cah iku guru wilangan. Dene guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasane gatra. Tibaning swara ing pungkasane gatra a, i, u, e, o, ne cah. Lajeng cacahe tembang macapat wonten pinten? 11. Leres. Jenis-jenise setunggal wonten Mas Kumambang, kalih mijil, 3 sinom, sekawan kinanti, gangsal asmaradana, 6 gambuh, 7 dandang gula, 8 durma, 9 pangkur, 11 megatra lan 11 pocong. Paugeran tembang dandang gula niku guru gatrane 11, guru wilanganipun 11, 11, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12, 7, dene guru lagunipun I, A, E, U, I, A, U, A, I, A. Watake tembang dandang gula yaiku luwes, manis, lan kesengsem. Ing serat wulang reh tembang dandang gula niku ana 8 pada cah. Nah, sakmenika wonten salah setunggal tuladha pada sekawan pupuh dandang gula ing serat wulang reh. Nggih, mangke Bu Deswi paringi rekaman suara tembang dandang gula supaya siswa sami mangertos lan mangke saged nembangaken. Lah sakmenika kita negesi utawa ngartekke pada sekawan riyen nggih. Baris tunggal. Lamun sira anggeguru kaki. Yen kowe merguru nak, kuwi artine cah. Amiliha manungsa kang nyata. Pilihan wong kang nyata. Ingkang becik martabate, sing apik martabate, sarta kang weruh ing kukum, lan sing ngerti marang hukum. Kang ibadah lan kang wirangi, sing ibadah lan bisa milih, syukur oleh wong tapa. Luwih becik meneh yen iso oleh wong sing akeh tirakate. Sing dimaksud wong tapa kuwi wong sing seneng tirakat cah. Engkang wis amungkul, kang wis ninggalake rasa pamrih, tan mikir pawewehing liyan. Sing wis ora mikir pawewehing wong liya. Iku pantes sira guranana kaki, iku pantes kok dadekake guru. Sartane kawruhana lan dimangerteni ilmune. Lah,
Tembang dandang gula kasebut njlentrehake menawa arep merguru yaiku kudu goleka manungsa kang bener. Tegese bener iku becik martabate lan mangerteni ilmu hukum. Sarta sregep anggone ngibadah, sumarah lan ajak-ajak ing kabecikan. Luwih becik meneh yen bisa antuk wong kang seneng tirakat cah. Luwih apik meneh yen iso entuk wong sing seneng tirakat. Sing wis ninggalake kabeh jenising nafsu godane donya. Wong kang kaya mengkono iku pantes dijaluki wewarah minangka sarana nambah kawruh utawa ilmu. Lah, makaten pasinaon dinten menika para siswa kedah mangerteni pitutur luhur tembang dandang gula saking Serat Wulangreh. Mugi-mugi para siswa saged praktekno utawa saged nglakoni pitutur luhur ing kauripan. Nggih, makaten pasinaon dinten menika matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.